Nggih alhamdulillahirabbil alamin. Tiyang napa sedanten menika Mas Wahid? Lek ibadah dhateng Allah sedanten enten ujiane ngoten. Menawi tasik belajar mawon direbut kalian laknatullah malaikat niku rebutan Mas Wahid. Tasik melalui nggih menika keris melalui barang-barang menika seneng nambani tiyang napa-napa walaupun belum sampai ujian yang sebenarnya. Niku terlena. Nggih mboten termasuk ulama niku sak benere masih nggadahi masjid, masih nggadahi napa musala ngimami santri napa nika mboten saged dianggep niku waline Allah. Karena kebatilanipun laknatullah kalian hake Allah ten donya niki mung serambut bedone. Nah niku moko kita atos-atos niku waline Allah bener napa tiyang sing tasih ujian mboten sampai mengenal sesungguhnya terlena oleh kegaiban, bukan maha gaib, bukan. Tasih kegaiban umum nika nggih melalui jin-jin menika. Lah niku nggih. Dadose niku mboten saged dikatakan waline Allah Mas Wahid krana dalam bentuk apapun masih butuh sarana. Damel trik ngoten. Nambani tiyang wis buango kembang ning prapatan. Buango kembang ning ngene Bu Iko, buango apa iko ning iko niku dukun. Nggih, hampir sami nggih tapi dengan perilaku yang tidak diajarkan melalui Al-Qur'an niku mboten saged dikatakan ulama. Mboten saged. Lek ulama wali Allah mboten kathik sarana krana ilate pun melebihi ketajamannya lebih dari keris. Menika cukup sholawat mawon mangke diparingi mandi pengucap kiyambek melalui lesan iki. Ngoten Mas Wahid, tatine lek enten tiyang sik guru ngopo sik ngene udengan surbanan ngalang-alang gunung. Lakune duwe kluthuk gak kenceng gak napa sak umume. Lah niku atos-atos niku tasik pembohong. Lek tiyang pun sampai diuji bertemu Rasulullah, ketemu niki hidupnya biasa, muka tersenyum. Mboten sing kados ngoten-ngoten niku. Pak, kula nyuwun tulung apa? Ngeten-ngeten ya wis, tak dongakno ae. Parimu panen ado teko wereng moko terjadi panene apik ngoten. Lah lek wong niku mangeten napa Pak napa anu pemimpin agama pari kula ngeten-ngeten ya wis kono gacok bakal kono bongen di kono ngene lah iku nggih terjadi panen nggih apik tapi wonten dampake mangke nggih pun buyuwane jiat dadi sepeda motor itu kan termasuk pian boyo mbok keluarga sakit boyo nopo lah niku lek sing niki wau mboten Mas Wahid wis tak dongakno tok lah niku moko dipengertiani dhewe kuduan panen api ya kudu sedekah berapa persene teke tanggae sekitare dadi wis ngerti dhewe kuduan lek mboten nggih tetep sami kali sing niku wau sing enten trik-trike niku wau sami sesungguhnya. Saking niki pelaksanane tiyang narasumbere sing ngomong niki wau Mas Wahid dereng didadosaken saksi diri sing hake Allah. Lah niku sing niki wau lek sing dados saksi diri hake Allah nggih pun niku wau mangke diepeni jambek lah ngoten ancene lek urusan duniawi kudu ana sedekah. Niku sing sak benere Mas Tauhid. Napa malih?